Sinden ki artis, Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh, olahraga aja keri. Mosok malah saya laris awake saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa sing bener, Pak iya. Dalah. Ah, ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi ki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik, pertanyaannya. Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Eh, arep ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Aku ngomong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to, Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan, nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak nggo kasur to, Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Alamate anak soleh iku kata badane mukmin anut ing syariah kanthi lisane alus ngendikane kapindo mulya ring wong tuwa. Alhamdulillahirabbil alamin, minangka mukadimah cara wong pidato ngaturake alamate anak soleh. Iya, Pak, iya. Ya karo tetembangan sisan gawe ndongaake marang kabeh para warga masyarakat ing Desa Kemiri sedaya kemawon ing sampun kagungan putra, mugi-mugi putra-putranipun saged dados lare ingkang soleh lan solekah. Amin ya rabbal alamin. Neng Kediri dinane Jemuah, kabeh wong Kemiri muga-muga barokah. Ya. Neng Kediri golek sayur, muga-muga kabeh wong Kemiri sehat dan panjang umur. Neng Kediri golek cengkeh, muga-muga wong Kemiri rejekine akeh. Tuku bolu jerone ireng, terus sinden wolu meteng bareng. Ya aja sasi rame kok ya. Sembah nuwun ingkang tanpa upama, ora ngira babar pisan lho, Nduk, tak kira bubar wayangan 2 taun sing kepungkur piyayi Kemiri, Pak Lurah barang panitia perangkat ki wis lali karo awake dhewe. Iya, jebul isih kelingan. Iki lho katresnan sing diparingake warga masyarakat Kemiri marang awake dhewe sak kanca Madangkara. Iya, Sing patut diacungi jempol ki ing bab kerukunane gotong royong samat sinamadan daya dinayan. Swadaya per RT ditambahi APBDes, BPD, pamong ya melu urunan, carike ya urunan, ewadene ana kurange 20 juta sing nutup Pak Lurah. Wah, semono. Kaya ngono kuwi. Kuwi lek ora piyayi semangat apa enek to, Nduk, nganti kaya ngono kuwi. Tur sing wenang menentukan dalang iki dudu Pak Lurah, dudu panitia, dudu perangkat. Ini ya kabeh para warga masyarakat. Mila matur nuwun dumateng warga masyarakat Kemiri sedaya kemawon awit katresnanipun dumateng kula. Mugi-mugi iuran saking panjenengan mboten ical, malah dados rejeki ingkang melimpah ruwah kebak ing reh barokah. Amin ya rabbal alamin. Tur ya mesti tumplek-blek ning lapangan ya ngene iki 2 taun kepungkur ya, Mak. Temenanan. Lapangan iki menjadi lautan manusia kaya mengkono akeh sing rawuh. Tur hebate yen wayang biyen sing mirsani mung piyayi kakung, ning ripalungguhan iki sawangan piyayi putri, ibu-ibu ki do kepareng mirsani wayang. Tur ya le lenggah mesti njaluk nggon ngarep dhewe. Ya, Ora Ponorogo, ora Solo, ora ngendi wae. Wong wedok iki ning endi-endi mesti menangan. Iya, menangan. Pak Lurah wae karo aku foto iki gur pisan. Parendene ibu-ibu PKK iso ping 10 kok. Iya to. Kaya ngono kuwi. Melih Pak Dalang ganti gaya Pak Dalang. Ngeten Pak Dalang, selfie Pak Dalang. Masane dalang rene iki butuhe mayang jak foto wae. Kuwi minangka tandha tresna ya, Mak. Minangka tandha tresna. Intine matur nuwun sanget dumateng sedaya para warga masyarakat. Babil khusus dumateng Bapak Kades dua periode, Bapak Nurdianto SP. Piyayine gagah gedhe dhuwur kaya Raden Werkudara. Ning penggalihe kaya Prabu Puntadewa, lembah manah alus ya kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Kaya ngono kuwi elok tenan yen Pak Lurah ki. Wis kaya ngono kuwi anggene kerangkani lan tresnani karo para warga masyarakat. Mula saben-saben masyarakat duwe kersa apa wae, duwe kekarepan apa wae, duwe usul apa wae waton positif mesti diamini karo Pak Lurah. Mula ora aneh ramokal dua periode Pak Lurah Nurdianto ditresnani karo warga masyarakat Kemiri. Tak suwun gandeng dadine becik lan apik, dadine rukun lan tentrem. Aja mung dua periode, insyaallah mugi Allah ngabulake bisa tiga periode untuk mengayomi warga masyarakat Kemiri yang tercinta ngono, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi. Iya, Sawangan Pak Lurah ya mbak guyang-guyu ngene janjane entek ya akeh. Iya to. Daleme kae nggen ngarepan kae sawangan nganti ora kober ngecat. Ha iya kaya ngono kuwi. Mergo nggih labuh karo desa ya, Mak. Nganti kaya ngono kuwi. Wis pokoke ora lokak saya kebak Pak Lurah. Iya, ngono kuwi. Dasare disengkuyung karo empat dukuh saka kerajaan, dipandhegani karo Pak Triyadi, terus saka Tumpuk Pak Kateni, saka Bandil Pak Pujiono, saka Plosorejo Pak Sunardianto. Ya, ketua panitia. Ketua panitia ya kuwi Bapak Sumanto, Pak Carik. Ketua BPD ya kuwi Pak Andi Prasetyo, bendaharane lah iki Pak Sumanto karo Pak Suhar. Iya, kaya ngono kuwi. Iya. Tur kegiatan digelar ora mung wayang tok, kaya sing dingendikake dening Pak Lurah lan Ketua Panitia sore mau, ana muslimatan, ana simaan Al-Qur'an, istighosah, ziarah ana ing leluhur Mbah Marasari, Mbah Sodrana karo Eyang Sunan Bathara Katong. Wah iya, ngono kuwi. Sing nyatane iso lestari nganti tekan ripalungguhan iki. Iya, Mak, iya. Kaya ngono. Lan ugi matur nuwun karo Bu Lurah, lan ugi para-para ingkang sampun masak wonten dalemipun Pak Lurah kaya 2 taun kepungkur ngerti lamun to dalang sinden sak yagane iki senengane sate gule. Iya to. Satene iki ya empuk, bumbune ya maknyus tenan, ndelalah duduhe ya panas. Iya. Kanca-kanca pengrawit, walah temenanan, rindik suna ginitik. Iya. Imbah-imbuh, imbah-imbuh, sinden ya do imbuh, kocapo bareng dalange mung kari duduh tok, Nduk. Dadi apa irus tak ubengne seser ora enek apa-apane wisan. Ha iya, ning penting lak ya wis malah ngono kuwi malah tandha tresna. Kowe iki awakmu yen lemu ngene aja kakean kolesterol. Ora kok, meneng jero malah dicawisi karo panitia luar biasa. Sembah nuwun, sembah nuwun. Iya. Elok temenanan. Muga-muga kerukunan, rasa panunggal, rasa persatuan dan kesatuan, guyub rukun gotong royong iki tetep lestari ana ing desa Kemiri nganti kapan wae, ora ana sing jigal-jigalan, ora ana sing sikut-sikutan, anane mung tentrem lan rahayu. Mergo mirsani wayang insyaallah atine dadi seneng, atine dadi marem, le nyambut gawe saya mempeng, pikirane dadi padang, sing akhire sandang pangane melimpah ruah untuk warga masyarakat Kemiri sedaya kemawon. Iya, ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Sembah nuwun uga digelar reog Singa Budaya made in saka Kemiri dhewe. Ana meneh karawitan Kakung Putri PKK saka Kemiri. Pokoke kene iki desa yang berbudaya, Mak. Pancen bener. Mula ripalungguhan iki minangka salam pambuka gandeng kene iki kampung seni. Sadurunge ngaturake sing gradakan, ngaturake sing klasik luwih dhisik no. Upamane Sinom Parijata kunjuk dumateng para sepuh adi sepuh lan para pini sepuh ngono. Sing kepareng nyebawa utawa nyinden nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu. Oh, Bu Kesi. Men ngaturake nggih tamba sayah dumateng para panitia sedaya. Iya, ngono, wabil khusus dumateng Pak Lurah ya, Mak. Kaya ngono kuwi, Bu Lurah lan sedaya kemawon. Monggo, Bu Kesi Rahayu. Jaman edian. Iki uga ana bintang tamune, Nok. Iya apa? Heeh. Sapa? Ya kuwi kaya 2 taun sing kepungkur, ya kuwi Pak Haji Sumar Bagio Gareng. Iya. Terus sing putri yen 2 taun kepungkur Mbak Elisa, saiki genti rasa ya kuwi Mbak Tatin Titot. Wah iya, heeh. Iya, njur diaturi jumeneng ya kuwi Pak Sumar Bagio Gareng. Terus dibarengi karo udan men ora kendo semangate, men kiprah blendrong. Ya apa? Heeh. Sing adate Pak Gareng le kiprah gagahan ki ijen men ana warna yang lain tak barengke karo anakku wedok ya kuwi Mbak Okvalica. Iki ya saka lulusan tari ISI Surakarta. Joget gagahan ya iso, insyaallah iso. Mula dipamerke marang warga masyarakat Kemiri sedaya. Oh iya. Monggo Mas, blendrongipun dados. Ya Pak. Nyuwun tepuk tangan yang meriah, luar biasa ini. Pripun, sampun terang dereng ngriku? Nun? Dereng. Mbur apa dereng, Pak? Dereng, ampun dipaido. Udan niku saking banyu, banyu niku penguripan. Muga-muga niki dipun ijabahi dening Gusti dados penguripan ingkang sae kangge warga masyarakat Kemiri sedaya. Nggih. Pripun, Mas Gareng? Nggih, niki sik. Niki kajenge ketok, kula tak munggah sik. Nggih. Nah, ngeten nggih. Cetha niki, cetha. Cetha. Nggih, nyuwun pangapunten. Saderengipun nggih, alhamdulillah, puji syukur saged sowan mriki malih, Mas. Nggih. Wong nyatane nggih pun wungsal nggih kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sowan mriki sareng kula. Kaping kalih ning kula nggih ngemutaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih, hitungan Jawa niku kudu genep ping 3, Pak. Lah, telu ki napa genep malah ganjil no niku? Lho, nek yen wong Jawa ki hitungane ganepe ki ping 3. Nggih. Ora angka ganep, ning hitungane ganep ping 3. Heeh. Nah, Saya-saya Pak Lurah, Pak Nurdianto menika sampun dua periode, insyaallah. Nggih. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk tiga periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah, menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun tetep guyub rukun, mboten namung ping 3 ning marambah makaping-kaping anggenipun nguri-uri lan ngurip-urip budaya wayang. Ngoten nggih, ning niki jenenge tontonan mboten bobor yen cara Semarangane. Nggih. Niki masyarakate sing rawuh mboten mung penduduk utawa masyarakat ning desa Kemari niki. Kemiri. Apa? Kemiri. Kemiri iki yen penduduk kene asli iki desane Kemiri. Aku kok Semarang rene iki Kemari. Oh iya. Masa plesetan sampean iki ora. Iki dadi melune lak kecamatan Buran to iki. Nun? Kecamatane Buburan. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur iki padha wae. Iya. Iki wah, luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda tahun sing kepungkur, 2 tahun kepungkur. Leres. Wah, aku ki nganti meh lali yen tau ditimbali rene. Wong duwite ya wis entek tak nggo mantu. Iya. Mosok mantu entek, kudune bathi lek mantu ki. Aku ngerti watakmu, angger ketoke sepi jog mantu undangan ngono. Wong mantu kok proyek. Mantu ki nawaitu ibadah. Heeh. Nikahake anak. Ora beda kaya Pak Kades bengi iki lak ibadah ujube. Leres. Nadyan biayane kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Wah, Pak Nurdianto ki jan betul-betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur kuwi memberi cahaya. Dian kuwi pepadang. Bener. To kuwi nata. Dadi beliau menjadi kades kuwi nata, memberi pepadang lan cahaya desa Kemiri. Wah, iki Pak Nurdianto. Nurdian apa Nurdianto? Nggih. Desane Kemiri, apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. K ki kabupatene melu Ponorogo. Leres, nggih. E. Ewadene kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. M, masyarakate guyub rukun. I. Iki isih nglestarekake budaya bersih desa, rasulan, apitan lan liya-liyane. R. Rame kahanane bengi iki mergo gelar wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi. Terakhir I. Iki bengi ana garenge sing saka Semarang. Wah, ini meksa katut jenengan kuwi ora. Katute kudu digaris bawahi nganggo Semarang, Mas. Mergane. Mergo saiki gareng ning ndi kabupaten kota wis akeh. Oh iya. Nggih. Lah ya ora apa-apa, wong jenenge ngedum rejeki. Leres. Nggih. Kaya Pak Kades kene iki lak ibarate ngedum rejeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dana rasa, dana driyah. Ora lokak bakal saya kebak, Mas Gareng. Pancen panjenengane Pak Kades ki orang yang sudah siap menjadi kades. Buktine apa siap menjadi kades? Sesuai dengan jabatan beliau kades. Kades itu orangnya harus memenuhi syarat lima huruf ini. KADES. K. Karakternya harus baik. Karakter ki sifate kudu becik. Kuncine niku nggih. Nah, A. A, akalnya harus pintar. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. E. Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Wah, kuwi werdine kades. Ki Pak Nurdianto ki kuwi. Iki memang tak lem-lem ki tenan Pak Nurdianto bengi iki tak lem pokoke. Sebabe apa kok dilem? Tekodok wis disuguhi gule karo sate. Enak ta? Aku kolesterolku pas dhuwur e. Ya meksa tak buntel, Mas. Go mulih. Go mulih no edan no, suguhan no. Ponorogo Semarang ki adoh teko Semarang dadi apa gulene? Loh. Sing nglegake sing nyuguhi. Disuguhi ora dipangan ki gelo piyayine. Tetep tak buntel tak gawa mulih. Tekan ngomah? Tak dol. Sampeyan iki dagelan kondang laris moko adur gule lho. Sik to, apa wong dodolan iki kudu wong sing ora duwe? Wong sing duwe ya entuk dodolan. Nek ya ora patut diparingi saka panitia Kemiri kok njur tekan omah didol. Lah weteno yen aku butuh det ta. Lho nyatane karo Pak Lurah ya wis dilunasi sore mau. Lah mergo wis lunas ki aku golek tambahan. Malah ora tenan aku tenan matur nuwun tenan ditimbali rene nek wis tamba kangen Mas. Nggih, ning ora mandek teko semene lho Mas Gareng. Bape desane lak Kemiri wis kok terjemahke kok jabarke. Kecamatane Jenangan. Apakah kepanjangan dari Jenangan? Je. Je ki jenenge camate mbuh aku rung tepung. Mergo rung tau nimbali. Lah. Nang. Namun demikian, lha iki. Nggih. Tetep panjenengane ya rawuh bengi iki. Ngan nganti ora nimbali tak enteni. Dagelan kok ngincim ora? Ora ngincim piye mosok kadese wis nanggap kok camate rung nanggap. Yen aku ya isin. Loh, kose to? Kades bersih desa ki mergo disengkuyung karo warga. Lek Pak Camat dadi kepala ning kecamatan apa eneng kok bersih camat ora eneng? Yo dianake. Dianake piye? Bersih kecamatan dianake. Anggarane? Loh, kok kades? Kades piye? Engko sing urunan kades-kades. Loh, Kemiri urunan saka warga akhirnya ditutup karo Pak Kades. Engko lek urunan kades-kades sak desa, sak kecamatan Kemiri, sak kecamatan Jenangan. Sing nutup kok sapa terusan? Lho sing nganu sing matur anu warga lho Pak, sanes kula lho Pak. Pokoke sing baku ki camate ya kudu nanggap lho. Kowe iki tak promosike kok. Kowe Pak Camat nanggap tenan kowe melu apa ora? Ya melu wong ya rombongan kok ya. Lah ya kene ya butuh, wong kere kok sombong. Kowe iki rong jagongan karo Pak Camat to? Burung. Aku mau jagongan sore mau nalika panjenengane sambutan. Nggih, nggih, nggih. Panjenengane anu Pak Dalang insyaallah mangke duka mantu napa syukuran, kula badhe wayangan nimbali Ki Cahya Kuntadi komplit klasik tanpa dagelan. Pak Camat niku. Pak Camat pinarake teng pundi to? Pak, pitados mboten pitados, wayangan tanpa gareng udan deres, Pak. Niki mergo enten kula udane mandeg. Iya. Nek mau karo Pak Camat ditambahi ya. Apa? Kula ngusulke mbok mawi dagelan gareng-gareng. Oh nggih, siap mawi gareng Pacitan. Pak Camat ki ora seneng sing KW. Senenge sing original nggih Pak Camat. Gareng ya original. Heeh. Oh. Tandane gareng original ki apa? Ya biarkan penonton yang menilai. Oh iya. Jangan saya yang menilai kok ndak dikira aku sombong. Heeh. Dadi yen aku ngene iki yo apapun saya lakukan setulus hati, Mas. Nek lek dalang ngeten lho Mas Gareng. Pamane bapak kula Mbah Sukron Suwondo ya. Panjenenganipun sampun senior. Ketika ada generasi kaya anak-anake kados kula lan generasi muda pasti akan didukung, disurung supaya lebih eksis. Padha kali jenengan, gandeng jenengan pun dadi gareng sukses sing original, kudune yen muncul gareng liya-liyane, sing liyane ditawakake men iso laris. Ya, kuwi benar. Dan saya sudah lillahi ta'ala nurunke ngelmu maupun figur gareng. Kowe ngerti? Iki cerita sesungguhnya terjadi pada diri saya dan ora munamuni, iki terjadi di tanah suci, Mas. Piye kuwi nalika Ki nuwun sewu, kula cerita riyin nggih. Nggih. Rikala kula teng Masjidil Haram, teng Masjid Masjidil Haram, kula salat teng jaba masjid. Niki sak ret niki mboten enten sing nganggo sajadah, siji-siji mboten enten sing sajadah. Delalah enten wong manca, kula mboten ngerti niki wong pundi. Nggawa sajadah digelar teng ngarep kula. Dheweke trima salat ora nganggo sajadah. Niki sing dadi kula terus nurunke ngelmu gareng teng wong liya nu nggih niki. Mergone napa kula terjemahke, Mas? Nggih. Sakmono akeh wong sing disilihi sajadah guraku, dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Berarti saya harus memberi tempat pada orang lain untuk beribadah miturut kagunane utawa kebisanane dhewe-dhewe. Oh, ngono. Ning aku malah tuwuh tanda pitakon, penuh dengan pertanyaan. Pertanyaanmu nggo. Banyak jamaah di situ, kenapa yang diberi sajadah kok panjenengan? Apa mbiyen, nuwun sewu aja nesu lho. Sampeyan ketika haji ngene ngangge baju ihram ngene, jenengan nggih raine nggih putih ngoten niku? Yen raine ora putih, Terus? ning ragate rono nganggo rai putih iki. Oh iya. Berawal dari rai putih akhirnya memutihkan hati ke tanah suci. Nah, dadi jangan ngene lho, Mas. Pripun? Jangan melihat pekerjaan orang atau jangan merasa berkecil hati dengan pekerjaan kita. Betul. Tekunilah, telatenono pekerjaan kita walaupun orang lain menganggap hina atau menganggap kecil, tapi kita serius dalam menangani pekerjaan itu, paling tidak kita diberi pelajaran arti hidup. Ya, nggih, leres menika, leres. Lho, Nggih. ngene tak rewangi kok ngene iki. Nggo makani anak bojo, Mas. Dadi jenengan cetane sampun haji, nggih to? Nggih. Benten kalian rumiyin, gandeng sampun haji, menawi rumiyin menika anggere jumeneng kali bintang tamu kalian sinden-sinden menika mak-mek mak-mek. Gandeng sampun haji tur mriki Ponorogo banyak pondok, kudune ora iso ngangge cara kaya mbiyen. Demek sinden ki hobi. Kok iso hobi? Tegese hobi ki demek sinden ya terbatas pada dunia tontonan, ora tekan batine. Oh iya. Aku ora duwe perasaan utawa pikiran sing negatif. Tenan. Lho, Nyawang Mbak Tatin sing blenuk kaya ngono kuwi blas ora ana ketertarikan. Ya mung ngelek idu. Aku ki meh omong resik, kemersik-resik, engko yen terjadi hal yang negatif kok ndak diwelehke wong. Lumaku lumrahe menungso. Ning paling tidak setelah haji ora ketang mung 5%, 10% ada perubahan positif terhadap diri saya. Amin ya rabbal alamin. Kowe rasa takon aku dagelan kowe munggah haji, kowe terus dalang kapan munggah haji? Ayo tak balik wis saiki. Ayo. Loh, ya swane genah sepuh jenengan, pamane dhisik jenengan iki memper. Aku iki munggah kaji ora tak omong-omongne kaya jenengan. Kok sik to? Munggah haji kok patokane umur ki piye? Loh, otomatis kan ya sing daftar ora dhisik jenengan. Otomatis kok kaya mobil we otomatis. Munggah haji ki ora terbatas umur, enomo ya entuk. Oh, ngono. Heeh. Kar kowe niat apa ora? Niat. Wis daftar aku. Lho, daftar ki kabeh wong daftar, nyelengi apa ora? Lha mbuh Bu Kesi sing nyekel duwike ya. Gene ya wedi karo bojone. Ora, kabeh ki rejeki, Mas. Heeh, nggih. Dadi wong iso rono ki kerejeken salah satu unsurnya. Nggih, leres. Oh. Nah, gandeng enten Mbak Tatin men saya regeng men saya gayeng nggih to. Nggih. Tur ya dinteni karo piyayi kene aku nggumun ya. Apa? Lek sinden liya-liyane iki trincing-trincing ngono iki pamane ditresnani karo masyarakat lak memper. Lho, piyayine kaya dream kaya ngono lho. Jangan Tuwun melihat body. Lah terus Lihatlah. Di balik bodi itu ada kelebihan apa? Oh, ngono. Iya. Apa kelebihane? Ya takono dhewe, paling paling ora lah ya gajih, Ayo. Sandung lamur, tetelan. Nggih. Wong Pancen imut-imut niku. Imut. Monggo dayohe teko, monggo Mbak Titin jumeneng ya. Ganyangos. Oh. Wes. Putri aku tinggal mapatno. Kelang ngoploso. Ambalen jadah kawe isin lakake golek salin. Kontol pitik. Sugeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Sugeng dalu. Nggih. Sehat nggih Mbak nggih? Wih, Sehat. Demenake ya. Hah? Demenake. Oh, tenan. Demenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayu Dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak De Gareng. Apa? Aku jek lingguh nang kono lho urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Hmm? Sapa? Ngonokan kuwi to? Mau ngandhake pini piye? Sapa? Mau nih Mbak Tatin iki kaya ngono kok disenengi mongko bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedakne ra wayang karo dalang? Ah, kowe lempar batu sembuji bokong. Tangan. Oh ya tangane ning mburi bokong. Kok esesane lho. Sing ngomong sapa? Iki cangike iki. Cangike iso omong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso omong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Arep nyalahne warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan ora ngarani aku dream. Hah? Ngarani mboten Pak Bu. Nggih. Ora ana warga kene ora ana. Wong kowe ora ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Malah luwih parah lho. Lho ning lak larang timbane. Larang ki pira wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku pira ora ngerti kok. Lho kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus pira-pirane ora tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Kae gur makelar. Makelar wo mangko iki guntinge landhep tenan nih. Ora mung gunting kuwi apa peso cukur. Cilik ning cus. Cilik Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ingkang ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah kowe golek pacaran malah ngelek-ngelek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tak onekke makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku seorang. Kok ora menurunkan? Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin, apa kowe arep garengi dhewe? Loh, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Heeh iya. Wong iki ora ana apa aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak De. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ewangi ning kuwi padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngilani? Mulane jenengan lah artis. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh, olahraga aja keri. Mosok malah saya laris awake saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa sing bener Pak iya. Dalah. Ah ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi ki relatif. Ana sing seneng sing cilik, Ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik, pertanyaannya. Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Eh, arep ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Aku ngomong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to, Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan, nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak anggo kasur to, Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu ya, lemu makmur ayem tentrem loh jinawi Kertoraharjo. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Apa? Jenenge Mas Tulus, awake masalah kari lunglit tok. Ora yo padake saiki wis Awake rada lemu. Loh, sampeyan iki wis cilik, Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpang tahu. Tahune? Iki. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ket mau ketoke ngewangi ning kok malah jelema. Monggo Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cumawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cumawis. Aja mbok tawake, tak boronge dhewe. Wah. Garenge rakus kuwi jenenge. Aku senengku karo genduk Tatin ngene iki lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Heeh. Oh. Ora akeh sing tresnani. Kok kok iso ngingon jlombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku ngelok salah. Kok sik ta? Lah ngono nek sapa ngerti mau ya mau dadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo Cen bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah iya, tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa anane yen kowe iki bocah apik. No. Apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Nggih. Nggih, Mbak Tatin, nggih. matur nuwun sik menyapa warga masyarakat, Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Lah, yo Nggih, karena panjenengan kula saged sowan wonten Kemiri menika, Pak Dalang. Kudu Nggih, ngono. kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken makelaraken kula, nggih. Lambemu padha karo Gareng. Lah, Aku ora melu-melu, aku ora melu-melu iki omong dhewe. Aku ora ngejok-jok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Reng. Oh, kok mempengaruhi wong ki omonge omong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. Lantaran apa-apa ki dalane rejeki, Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rejeki Tatin. Nggih. Nggih. Dungane piye, Mbak? Nggih, kagem masyarakat wonten Kemiri sedayanipun. Kecamatan nanti, Mbak? Jenengan. Wah, hafal pisan. Jenengan apalah? Eh, kene iki Kemiri Jenangan Purwo Ponorogo. Nggih. Kemiri Jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Parikan, Mbak. Amin. Ngono, dadi ngrangkep iki pokoke. Parikan to, nganggo parikan to, Oh, Bren. Mangan roti cacahe 6. Heeh, betul. Layak lemu aku, Ram. Mugi warga Kemiri tansah ayem tentrem. Amin. Nggih. Ngono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus Iki mau lho, lagi tak ombe iki mau lho. Eh, parikane apa? Ora, Batangane. kopiku kurang legi kok. Tak kira kok ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih, Pak Bu, nggih menika wujudipun Tatin Titot menawi jenengan dereng kenal nggih nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo Daerah Istimewa Yogyakarta nggih. Ngenten iki. Apa ngapa? Aku kan kan ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin, Tatin. Titot. Papat malah. Oh, malah papat ya. Heeh. Catur netro. Catur netra. Nggih menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa, Pak Yoyo? Siap, Mbak, menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut Gareng. Eh, ora ding, kleru tak tambah dhewe, Reng. Sorry, Reng. Nah, saploke entuk Gareng cadangan. Lagunipun tembang kangen. Kring Sret Budal. Lha niku semboyane. Nggih. Kring Sret Budal. Budal. Nggih, Seperti mergo itu ada. Hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku. Amin, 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken sambel kemangi. Kula kintenaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa, Mbak, rapati jelas iki? Ki apa iki? Jane iso maca apa ora iki? Tulisane ora jelas kok ora. Nggih. Saking kula. Hal. Alah, tunggale. Jajal iki iso maca apa ora? Oh, nggih. Oh nggih piye? Pacane apa kok oh nggih? Lah nggih, oh nggih kok semrawut. Niswi. Oh. Apa? Niswi. Piye? Glebot Kerajaan Kemir. Sing Nggih. Pak De sing bener le maca iki. Misni. Misni. Nah, Saking kula Misni Glebot. Glebot, Pak. Heh, pundi, Bu? Glebot. Nah, Glebot Kerajaan Kemiri. Oh, Ya. nggih. Menika nyuwun apa? Eh, aku wedi ana duwite. Dengaren biasamu. Ya wis kene ora apa-apa. Eh, kekuasane dalang aja ngono kuwi. Koren. Oh iya. Eh, Iya. Saru. Tatin kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus Yen awan dadi kotak masjid kae. Ora amal. Tak amal. Salam Mas Cahyo, kula nyuwun gending podang kuning dipun bawani. Nggih. Sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Nggih. Matur nuwun ibu-ibu sampun ngladosi kala wau. Nggih, mau ya wis foto-foto ta, Pak De. Wis. Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh, rumangsaku aku ganteng dhewe. Kaya ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang, matur nuwun. Nggih. Nggih. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, sambel kemangi bisa, tembang kangen ya oke, podang kuning boleh. Nggih, napa, Pak, Bu? Podang kuning, oh nggih. Podang kuning, ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, jan dar sini. Malah ndelokne wae lho. Ngagem bawa menika, Pak. Nganggo. Ngono kompliti. Adoh-adoh tak undang ke Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh, kowe iki omahmu lak Sentolop to? Eh, Sentolo kok Sentolop. Oh, Sentolo to. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud mung paksi agawe talining prangta. Swara iso nggo golekke tangan. Saka apike ya, Reng. Heeh. Halus manis nang semake Nderek kungon Pak Dalang, mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Mas Taslim. Wah. Mesti. Ugi Caksi Lover Ponorogo. Oh, jan kondang temen to iki Mas Taslim, nang ngendi-ngendi ana penggemare. Heeh. Pancen ki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal deh. Oh nggih, menika malam hari ini juga di streaming nggih. Leres. Wonten Kuntadi Channel menika sampun nembus 6000 berapa gitu nggih. Alhamdulillah. Luar Nggih, biasa matur nuwun. menika nggih. Cair lho. Cair. Cair cair apa? Niki mau saking Pak Waris Sugiono. Ugi saking wah, iki bocah iki dengaren. Jogja Monitor siap. di Kuntadi Channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Orcarus Alaso. Lah iya. Aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Walah. Ketoke lah aku ngejak kowe dhek cemburu. Ayo. Oh, tenang Sa, tenang Sa. Iki du tipeku Sa, santai Sa. Tipene Tipemu apa? Gayane ora. Tipene tipeku kaya Pak De Gareng ngene iki lho. Ah, ora, tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene yang cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras, Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya. Iya kok ya jan. Wes wingkin kula lanang. Mau-mau ya iwuh apa wancine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngopo lho iki ya lumayan lho, Pak De. Oh, mau. Tolong, Mbak, aku siji diwadhahi tas kresek ya. Mas, aku loro ya, Mas. Iya, loro pojok kono, Mas. Goleki si podang jenah. Ya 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 ya. Ibu bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi amba. Ya, Mbak Tatin, gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe, ndak dikira aku nggo makelar atau korupsi, nya tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan aku iki tau girong ta ora. Nggih. Wong kok ora adil blas. Loh, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus Sing 100 awakmu, sing 100 nggih paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. Oh, terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak De, adek gandeng melu nyumbang apa ora, Pak De? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbang. Oh ngono. Lah iki berarti aku disumbangke apa disai? Saiki sik. Sai sik. Heeh. Oh, iya. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak. Apike ngendi, Pak Apa De? enek iki? Oh, iso wae, wong duit iki dianakke ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, celeh kene sik ya. Dikir aku kok. Cahyo kan kaya jenate. Piye? Ngapa? Arep bangun-bangun ngenteni sumbang. Telas niki wae, Mbak, nggih. Pripun? Telas niki wau. Sampun Oh, bola. nggih. Iki jane iki gatekke sapa to ya? Aku gur ngecek ngono lho. Ya. Salamun wong ana wae. Monggo lho, Mbak, dar dar lho, Mbak. Monggo. Ora usah mikirke do maem iki, jajake pengen dalange pengen niku, Pak. Ra, aku iki nglakoni lek ngene iki gur ngombe tok. Ngombe tok ora kena maem ta? Ra. Dadi dalang sing apik iki melu tirakat kaya panitia, kaya Pak Lurah ngono kuwi karo ndedonga muga-muga rampung wayangan warga masyarakat Kemiri sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin, amin, amin. Ora Dadi ya bintang tamu barang kudune ora mangan. Nirakati sing nanggap. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus? Dipeksa karo Pak Kades. Dahar, Pak Gareng dahar. Engko aku daraki ora rahap, ya tetep tak pangan. Oh iya, Mbak Tatin aja dahar lho bar iki. Aku memang belum, ayo. Lah ya bar iki aja dahar. Terus tekan kapan? Ya nganti sak rampunge wayangan. Terus nek aku semaput sapa sing gendong? Aku. Ning ora kuat ding aku. Ini mengarang gendong lho ket mau. Tatin aja mangan, mengko lak dipangan. Ayo. Monggo, podang kuning Mbak Tatin Titot. Yuk, dados. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran angin. Desa Tenggarong seberang Dugeng Laras, Pak. Nggih. Oh. Ayo. Nek ngomong rasan. Aku sing tak sayang. Obang-obang meter anggonku goleki. Ora krasa iso awak kewangi. Kang nyawang. Tak sawang mencak ning gampang. Ah. Nek dheweke kalih pencak. Gawe Lak lak. Oh. Sampun menika podang kuning, Pak Dalang. Nggih, siap Mbak Tatin. Nggih. Mangke jenengan kudu fragmen karo Pak Gareng niku kersane panitia ngoten niku, ning jenengan bisa menyusun kekuatan dulu, istirahat sebentar. Oh iya, lakonnya apa ya nanti ya kira-kira ya? Ya. Hitungan dhewe. Trisirah Pak Dalang. Sirah. Terserah. Terserah. Ah iya. Aku ki apa-apa tadah kok. Nggih. Wong jenenge wah jan. Oh ya ora maido ya ditimbali nganti tekan kene, suarane ya tus becik apik, Mas. Cetha, intonasi terbaca. Nggih. Ambak nuwun sewu, piyayine pancen ya rada lemu, ning lelewane iki pancen milangoni. Mula akeh piyayi-piyayi sing gemes karo Mbak Tatin kuwi, ngono. Heeh. Pancen sapa jenenge iki mau? Tatin. Tatin. Ah. Apa? Titot. Titot. Heeh. Iki memang anu apa petingane nggon swara. Iya, heeh. Oh. Wah, ning ya ngladeni Tatin wis menggeh-menggeh aku wisan. Mergo apa? Umur. Ya, jejere wis sumuk lho iki mau, Mas. Jejer tok wis sumuk. Sumuk kaya cedhak mesin open kok. Lah Oh, saking semangatku. Nggih. Nyobi gamelanipun ingkang pelok. Ha, menika niki kagungane Mbah Sukron niki, Mas Gareng, Oh, gamelane. niki. Nggih. Gamelan sak wayange nggih Mbah Sukron. Mbah Sukron. Lah, Ngen terus- kula pun bidal teng Grobogan mriku. Nggih. Oh, tak kira gamelanmu karo wayangmu mbok gadhekke. Pak kepruk kuwi mas kawin kok ngawur ya ora. Lah kawin wong jane ya nyandak lho kene kono ning kono awan bengi. Awan bengi ora. Wah, wah. Siang malam. Nggih. Wah, gedhen. Ya wong iki bapak dhewe sing duweni ora masalah. Betul. Pak Sukron Suwondo. Nggih. Mbak Birgita, yuk berdiri. Tak tang tak tang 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 tang. Oke. Mbak Birgit, wonten ing panggung. Mari. Birden. Mbak Birden. Ya, iki sak putramu ketok umurane, Mas Gareng. Oh, tuwa anakku. Iya ta? Tuwa anakku. Nggih. Tuwa anak sing ragil kowe mungkin kowe kalah tuwa karo anakku. Wah, jan sinden saiki iki nom-nom ayu-ayu. Heeh. Disawang enak, Suarane apik. Suarane apik. Heeh. Mung sayange gur siji. Apa? Ora gelem karo aku. Ya gak gelem aku. Lho? Sampean wedakane putih kaya ngono, kaya walit ngono malahan. Kowe ora ngerti kok yen ki tak ilangi wedakanku malah saya elek. Oh, ora, jenengmu sapa to, Nduk? Nggih, kula Bir Gita Ayu. Bir Gita. Heeh. Ora, kowe iki candi. Kula Kediri, Jawa Timur, Pak De. Birgita iki apa kowe anake Walanda? Ora. Lah, kok jenenge Birgita? Ya kae pakku mergo kemendemen mangane dadi aku, Pak De. Oh, dadi bapakmu ngombe bir kemendemen terus anak-anak kowe. Iya, ketoke ya ngono, Pak De. Oh, iya, mula Piye tanggoku ngono? Bener, tanggoku kae jenenge Chong Yang Ji. Apa kuwi? Bapake mendem Chongyang metu anak siji. Iya. Oh, nek ora apa-apa. Masih apa-apa kuwi jeneng kuwi wasiat saka wong tuwa. Heeh. Mesti Lah, Mbak Birgita iki cara buah apa, Mas Gareng? Iki sing diarani buah anggur ya iki. Ha iya. Urung dipangan disawang wis seger. Ah, iya. Rasane iki seger. Lah, Mbak Winong iki cara buah apa? Iki Ah. klengkeng. Kok iso klengkeng? Ketoke lak bong, ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Ah. Kowe yen mangan klengkeng ora waspada ngletak kentose kuwi bahaya. Lah, lek keseleken, Lho, eh keselek kelengkeng. Kok kelek to kowe iki? Klengkeng kok kelek. Kelengkeng. Klengkeng yo ora mangane siji-siji. Eh, ngono. Ah, iki klengkeng. Lek Mbak Dian Munasirah cara buah apa? Iki, Nggih. iki jeruk. Kok Jeruk. Jeruk iki lagi disawang wis nyenengake. Heeh. Nadyan ora mencolong ning disawang tok iki nyenengake. Oh, Menyinke. Lah, jeruk kan akeh, enek sing legi, enek sing kecut. Iki Loh, jeruk apa? Aku ora ngerti wong aku ora tau dilat. Oh. Bener. Wong takone wong iki. Ora tau ndilat, biasane ndilati desel kok kuwi. Ya ora to. Terus kuwi Mbak Okva cara buah apa? Iki Ah. pir. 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 Pir to. Per. Pir iki yen tuku wong ki dikeki ya pir. Oh iya. Pir, buah pir. Ah, bojoku, awas nganti elek. Jambu weton Demak. Wah. Berarti Nyenyeger. Jambu air. Jambu air weton Demak nyenyeger ati. Oh iya. Mbak Tuti kayak sebelah ibu Kesi. Lah iki. Ki. Apik kudu. Mbak Tuti apa Pak De? Apa? Melon. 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 Nadyan wujude jaba ki keret-keret. Oh. Ning yen dibelah ngono ki dipangan seger rasane. Oh, melon. Melon. Iya. Mbak Lia, Mbak Lia. Mbak Lia. Liya sing di Sebelah Iki Mbak sampinge Tatin. Mbak Tatin. Pace. Kok sia-sia. Kok mbok sia-sia Kok sia-sia piye to? Buah Pace apa manfaate? Pace ki iso dienggo jamu. Oh. Jamu apa? Jamu penurun darah tinggi ya. Gak ero, gak tau ngombe. Eh, Gak tau ngombe kok. Ora tau ngombe to? Gak tau. Engko yo diombe bareng yo. Pace itu ana manfaate, Mas. Ah, iya. Oh, Betul. Nadyan kepiye-piye sindenmu kabeh bermanfaat. Duh, lah Mbak Tatin urung cara buah apa, Mbak Tatin? Mau aku ora wani. Lah, kok gak wani? Kayak Gak adil engko. Kok tak oneke buah mokrok ya. Wis mending ora wae Wah. aku. Ah iya. Ning tenan yen Birgita ki isih sekolah wis lulus, Nduk, saya. Sampun lulus, Pak De. Sarjana seni niku, Pak. Niki luar biasa presiden ingkang pun beto Mas Cahya. Kuntadi menika S1 semuanya. Nggih. Loh, harus niku, Pak De. Seorang wanita itu harus berpendidikan. Niki tutik tok niki. Niki Mergo yen siji Pilek. Ya kabeh S1, kabeh Nggih. S1. Mula Loh, jan niki Mbak Dian malah. magister seni. Magister S2. S2. Jadi ojo sok nyepelekke dan jangan memandang rendah seniwati karena sekarang sudah sarjana-sarjana. Nggih. Nah, nggih. Iki Mbak Birgita pamundhute Nggih, Pak ya kuwi tembang kangen. Nah, nggih. Monggo langsung kemawon diaturake tembang kangen kunjuk dumateng sedaya kaya para pamirsa, para lenggah ugi ingkang monitor wonten ing streaming YouTube. Wah, iya matur nuwun. Delong-delong sik ya, Mas. Delong-delong sik ya. Ayo sindene mike diangkat semua. Wah, Ayo. Ayo. Mike diangkat kabeh. Wah, ruang saku iki jan agar wancine nyanyi jan kaya juragan. Iya. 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 Tak pernah ucap hello, pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau ya. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau, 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 Harimau melayang. Ya. Kita Ayu Made in Kediri. Oh. Tresnaku mring sliramu ora bisa lewat tembang kangen iki wujud Hey! Awas! Hey! Asai! Gumaregeng gumarenggeng. Cocok karo suasanane Mas Gareng, dasare ya piyayi Kemiri kene ya piyayine sayuk rukun cangcut gumregut anggene bebarengan karo Pak Kepala Desa mbangun desane. Nggih, leres tur niki nggih suasanane lak Jawah, bar Jawah nu adem dikeki sing bangsa anget-angetan. Ah nggih, dawuh leres. Ngeten iki wah jan bir temulawak iki mau jan. Bir Gita. Bir Gita iki jan wis ora guang samubarangi. Nggih. Pawaan becik, rupa ayu, swara ya kepenak dirungokke. Nggih. Aduh. Nggih. Menika wonten Nawala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang Cahya Kuntadi. Nderek monitor Kuntadi Channel ngantos tancep kayon. Salam kagem sedaya kru Madangkara mugi tansah sehat bagas waras. Amin. Request tambal ban dari ayahnya pemimpin Sinden Madangkara Pak Marsono. Nggih. Pak Marsono iki sing ndi to? Hah? Marsono. Pak Mbak Dian Munasiro, Mbak Arka. Oh. Aki. Jaluke tambal ban. Nggih. Nggih. Ya dipinangkani men jumeneng neh Mbak Tatin ya Mbak Tatin. Ayo, iki selane iki sik. Iki di Oh, ya iki ora tambal ban iki. Press ban. Press ban, ban press to. Yo dikancani Mbak Eva Lica, ayo. Ayo bantu bles. Nggih. Mbak Trihastuti, Mbak Munasiroh. Ayo, nggih. Ayo iki, wah jan wis. Kok aku entuk sing cilik-cilik dadi aku ketambah gedhi. Ben anu menonjol awakmu. Maksud lo. Loh, awakmu iki lho karo Sinden Madangkara ketok jejer mak. Tatin ora usah ditonjol-tonjolke wis menonjol dhewe. Kok iso? Kepinterane linuwih tinimbangane liyane. Oh iya, mula saka Jogja diaturi rene. Oh, Pak Degareng kudu kuwi ta mesti sing menonjol. Ora, wedene ki rumangsa ya alhamdulillah. Mbok nek ingin ki ya ngomong wae ngono lho. Ora, wah jan sindene Yoyo ayu-ayu kabeh ya. Sindene sapa? Yoyo. Oh, krunguku ya ana. Ya ana. Wah, ya jampeng kuwi. Oh, yoyo kok nyonyong. Emangnya minyak nyonyong. Nggih. Aduh, iki wis jumeneng kabeh iki, Bayu-bayu, sinden ayu-ayu iki. Saking mriki niku Mbak Dian Munasiroh niki. Mbak Dian Munasiroh cah ndi, Nduk, kowe sayang? Madiun, asli Madiun Jawa Timur. Madiun. Nggih. Sinden saiki akeh Jawa Timur ya. Oh, tenan. Waduh, duh. Sing iki. Kowe jenengmu sapa? Okva, Pak. Hah? Okva, Pak D. Sapa? Okva. Aku angger jak omong wong ayu ku budekku kumat. Okva. Candi Okva. Kula aslinipun Wonogiri. Wonogiri, terus tapi besar di Sidoarjo, Surabaya. Iki Wonogiri ning besan ning Sidoarjo. Terus sekarang dimakan orang di Solo. Oh iya toh. Oh, wis duwe bojo toh? Dereng. Urung kok dimakan wong Solo. Tegese mangan bareng karo kanca-kancane cah Solo ngono lho. Oh, kowe lambemu karo atimu ora padha. Ya, penake sik ada opa. Nggih. Aku Sejaba bayi. Aku Pak D, aku ditakoni Pak D kan kaya kancane. Ora usah kowe ngono ki kok tak takoni. Iya, tapi nang cepet aku nek suwe-suwe mah. Aku malah gila ya. Alah ngapusi gila apa ndek men mampir nang aku tak kei entung ya dipangan lho. Sampeyan rasa munafik, pe wis kaji mbiyen rong kaji karo apa kaya aku karo aku. Lho kentung to. Heeh. Terus piye kae, Reng? Mulane jaman rong kaji kan sering mampir tenggen kula Pak ya bareng saiki kaji kemelinti. Mulane nggon aku kok ndilor dikidul. Sampeyane wong lanang ya ora pareng ngono kuwi, mengaku, ayo mengaku. Wirang ki aja dibuka ning tempat umum. Loh, ora apa-apa biar mereka tahu bahwa Pak De Gareng seperti apa. Harus begitu. Loh, aku lah napati lasmone yoyok sik lagi aku. Loh, napa Pak Taslim iya lho. Lho. Kok sapa-sapa? Ora iki pokoke sak rombongan wis tau kabeh. Apa enak ayo kanca-kanca kembul Bujana Andrawina. Wong kok kabeh-kabeh mampir ki dolan aja negatif. Tapi saya tahu Pak De, pas sampean tenggen kula nika enten sing ketinggalan. Apa? Kaos kaki sesisih. Eh, kowe ora diwaca tulisane genah Yoyok ngono lho. Kok bola-bali Pak Yoyok toh? Lah memang kae bareng kok karo Mas Yoyok kok. Aku kiwa, dheweke tengen. Tidak mengakui. Ah, ngodiar. Semuci suci. Ayo. Nih, semuci suci mbiyen kaya apa? Jebule Pak Gareng ya ngono ta. Heeh, klemben-klemben. Andekno kok karo aku kok ipat-ipat, jebulane malah wis karo iki barang. Aku ya keloro-loro ya ngono kuwi. Aku terus terang aku ora ngakoni, wong biyen ki aku pas mendem kuwi. Lah terus sampean tak ndemi lho, Dik. Lho lah piye, aku malah didemi. Kuculuk kabeh. Niki Tuti lare Ngawi, dadi Jawa Timur, Jawa Timur, Jawa Timur. Kowe ngendi kowe? Eh, Ngendi sapa? Yogya Timur kowe. Kok Yogya Timur? Sentul. Yogya Kulon. Oh, kulon. Lah ya ngene kulon terus diputer dadi timur. Ya wis, pokoke Yogya, Yogya, Yogya. Ya Yogya. Niki pun tepung sedaya niki, wah, penyanyine, pesindhene Mas Yoyo ora ono sing guang pokoke. Nggih, pangestune Mbak Gareng. Mergo lek diguang ya ndang ditemu wong-wong kuwi yo. Ayo. Pokoke Pak De, Pak De. Ditemu Agung Pengging, ketemu sapa-sapa. Pak De. Niki diguwak mboten purun, balik melih diguwak balik. Pokoke anggere dipecat. Sampe ra ngerti. Balik melih pokoke. Enek Tenang, sinden tenang, anyaran ora lho, Pak De Gareng. Ndi? Sinden anyaran datar ini langsung arep diantemi sinden-sinden iki ora. Nek tenan. Langkai dulu bangkeku ngono. Aku ora jeneng mergo ana kowe, ora ngelem mergo ana kowe ora. Terus? Ning kowe iki pencetak sinden bintang tamu ya awakmu. Ayo. Sindenmu ki wis dadi bintang tamu pakelirane dalang sapa wae. Iki tingkatane wis bintang tamu. Sing kuwi lho bintang 7 ki mergo mumet kuwi. Lho lho, sampeyan dereng ngerti talak ukur sinden madang karo Mbak Tolak Tuti lho. ukur. Kowe arep ngomong apa, Tik? Tolak ukur sinden Tolak angin lek kowe madang. iki. Nggih. Tolak ukur mergo apik telake. Yo, pamundhute diaturake tambal ban saking Pak Marsono. Nadyanto menika jadul ning lagi ngetren lagi. Ugi kula aturaken dumateng warga masyarakat Wates njenengan ingkang insyaallah kula sak kanca Madangkara sowan benjang tanggal 17 Mei wonten Wates. Aku kosong lho kuwi. Heeh, ayo. Aku kosong lho. Kosong istirahat, awake nggih leren wis sepuh. Tawa kok malah kok istirahat.